manukku kuntoli. Apa? Bener. Ya omong masa aku sing nomor loro lah, Pak. Wapo nek kula kalian Pak Cahyo dados sik nomor kali. Kari milih kok nduk waranggana iki pirang-pirang gawanku ana 1 2 3 4 5 6 ketambahan bintang tamu loro ya kuwi Mbak Elisa karo Mbak Tatin kari milih ngono. Tak nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu luwih dhisik. Monggo Bu Kesi Rahayu iki garwane Pak Dalang Cahyo Kuntadi. Oh iya, garwa ingkang pertama iki Bu Kesi, yang kedua adalah Elisa Orkarus. Urung-urung wis kaya ngono lambemu ora. Buyon, Nduk, buyon. Anggere gelem disampluk karo parut ya monggo. Ayo nggih. Tangkis. Oh, nekat ora. Monggo Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni, setya tuhu. Aku kang setya satu Bu Kesi berangkang sithik-sithik. Diselani sedhela Bu Kesi mangaturake donga panjurung marang mempelebar berdua becik Mas Dika karo Mbak Risti. Kira-kira pandungane jenengan pripun? Kagem temanten kekalih Mas Dika ugi Mbak Rizki, mugi-mugi panjenengan kekalih tansah pinaringana wahyuning jodoh, wahyuning kamulyan satemah dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah langgeng antil janah ngoten. Amin. Kaya awake dhewe iki lho, Pak. Insyaallah ngono kuwi. Awake dhewe iki lak ya wis 15 taun to, Pak, omah-omah. Betul. Lan alhamdulillah saiki bareng aku mbok bojo. Wis saiki aku wis metu anak 4 lho, Pak.
Putramu wis pira? Nggih niku wau sampun manak ping 4. Kose sing mbarep kae gelar kae kelas pira? Kelas 1 SMP. Sing nomor 2 Brahma? Kelas 6 SD. Terus sing kembar dampit rambu rangkung? Kelas 4 SD. Mesti Piyai Ngadirejo kene do batin jane sinden kese iki mbayi apa manak ngono kuwi. Bayi apa mencret arep muni ngono ae kok. Ya yen mbayi iki piyayi, yen manak iki lak wedhus ngono lho. Ning jenengan tetep tak puja-puja, tak puji-puji, ya semoga-moga kena kanggo paugeran tumrape Mas Dika mempelai berdua bisa dadi keluarga ingkang tansah pinaringan nugroho lan uga barokah saka Allah. Amin ya rabbal alamin. Ugi dumateng sedaya para lenggah ora ngira Bu Kesi nadyanto iki piyai kagungan kersa kaya Bapak Darno iki parandene sing kepareng rawuh ngestreni tumplek-blek penonton semene akehe. Tegese numpak tronton karo nggawa cengkeh muga-muga kabeh penonton rezekine akeh. Sing mirsani pirang-pirang ning kene ya Mak. Ambak lagi pisanan ning Ngadirejo sing mirsani pirang-pirang, sing nonton pirang-pirang, sing nanggap arang-arang ngono kuwi. Aja kuwatir. Aja kuwatir. Sok tanggal selawe neng lapangan ngendi Pak? Nah nggih wonten neng lapangan Wono Asri ulang tahun BPR Arta Kencana ditanggapne karo Pak Hari Wuryanto. Kula suwun benjang para penonton, para lenggah mirsani nggih. Yen mboten mirsani rugi Pak. Sing rugi sapa? Sing rugi kula. Ayo. Monggo Bu Kesi. Mugianto berkae mawar kuning Mas.
Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kang wis paring kanikmatan kamulyan barokah marang sedhengah titah ya nok ya mak ya Ripalungguhan iki awake dhewe mituhu dawuh pangandikane pepunden ingkang winanto ing pakurmatan nenggih Bapak Alusius Darno SSTMM ingkang kembulan niat karo Ibu Susilowati SPD mengkono ya yung ingkang mapan ana ing Ngadirejo Wonoasri Madiun ngono ya yung mundi dawuhe pepunden bener nduk nadyanto ndek mben mung lumantar telepon banjur bisa ketemu sabet jagong nalika awake dhewe sowan ning bali kota Madiun wiwit kuwi aku wis niteni nganti ripalungguhan iki aku sak kanca sowan ning dalem kene pranyata lamun to panjenengane Bapa Darno kagungan kersa kok sing ngestreni pirang-pirang sing rawuh ki akeh kuwi pancen ya wis trep mergo panjenengane pancen piyayi sing lembah manah piyayi sing alus dasare ya semedulur karo tangga becik karo mitra karuh nyatane ya akrab iya ora perkara piye-piye iki lho mak piyayi lek andhap asor tek kaya Pak Darno ngono kuwi elok men pancen piyayine ki alus kok nduk piyayine alus piyayine prasaja mula raneh ramokal nganti ewuh pekewang nggen ku arep matur karo Pak Darno iya apa meneh sawise rembukan tanggal wis dadi banjur rembutan rego aku ki arep matur ngene nganti ewet pekewet iya ning panjenengane Pak Darno ki piyayi tanggung jawab apa to buktine lamun to panjenengane tanggung jawab aku matur bilih dalang Cahya Kuntadi komplit sowan menika sementen kalian wonten Laladan Mediun Pak Darno babar pisan karo Pak Darno ora dinyang ora dinego babar pisan kok nduk elok Pak Darno ora ngenyang ning sing ngenyang malah Bu Darno dadi malah ora tak kira ngelem malah ngejlok nemburi ora kuwi mung kinarya gojek kinarya guyon intisarine temenanan wah piyayi tek aluse nganti kaya ngono iya bola-bali aku nyuwun prisa mboten lho Pak njenengan kok daleme kados mekaten endahipun semene jembare iki janjane ngasta wonten pundi mboten Pak Dalang kula sanes menapa-menapa kula menika namung pensiunan pengin leren kemawon iya Pak kaya ngono kuwi dadi Pak Darno ki pancen kaya pasemone pari ke lho nduk pari ki yen saya isi parandene saya ndingkluk iya saya isi saya ndingkluk ya kaya ngono kuwi dasare ya ngono kuwi biasane angger yen sing kakung iki piyayine mendel kaya Pak Darno entuk garwa mesti ya piyayi sing rada tes ngono kuwi biasane pancen kodrate saka Tuhan iki pancen ngono kuwi kok nduk iya apa kuwi temenanan ora mung Pak Darno karo Bu Susilowati ki ora kabeh racake ngono kuwi anggere sing lanang meneng sing wedok biasane kakean cerewet ngono lho iya padha karo kowe aku dadi wong lanang iki meneng ku kaya apa to nduk gelem omong akeh lek pas ndalang ngene iki lek ning omah aku karo bojo ki basa lho Rumah Samir basa aku meneng anteng jatmika kaya ngene mbok wedok iki walah temenanan kaya radio batune anyar kae lho nduk tetet ngene renek enteke iya kudu ngono ya mak mergo yen nganti sing kakung ku mendel sing putri iki mendel lho ndur piye iki kok terusan apa iso kagungan putra lek padha menenge ngono kuwi ha iya pancen ya serasine ngono yen sing lanang ki cerewet biasane sing putri ya kendel pancen kodrate pangeran kaya ngono nah intisarine awake dhewe nderek mangayu bagya ngunduh temanten nduk sing akad nikah utawa pernikahannya sudah setahun yang lalu ya Mas Dika karo Mbak Risti ya Mak pancen kaya ngono kuwi dasare wis pinaringan golek kencana ingkang bisa tata jaman nenggih putra putri ingkang sampun yuswa 14 sasi nenggih Mbak Berlian ya dasare ya putra saking Pak Darno ki ya wis mentas kabeh ya Mak putra loro kabeh ya wis ngasta ana PU ndelalah entuk mantu ya ngasta ning PU pisan ya kaya ngono mula ya hebat kaya ngono yen Kang Mase manten lanang Mas sinten namine Bu Mas Beni nggih Mas Beni ini pancen piyayi elok, piyayi cerdas, piyayi sregep, piyayi disiplin
Mularaneh Ramokal ana Jambi ya sukses ya lancar tenan kuliahe ya rampung S2. Wah, nganti kaya ngono. Yen Mas Dika ki nuwun sewu manut informasi sing tak tampa ki rada gelem tobat ya rabi iki kok, Nduk. Masa biyen ki kaya kowe kuwi. Ha iya. Ning sok-sok ya dalan merga palakrama ki kanggo srana antuk wujude hidayah utawa pituduh saka Gusti ya, Mak. Pancen kaya ngono. Sakteruse muga-muga ya Mas Dika dadi piyai sing apik, bisa nyenengake wong tuwa, bisa kebak ing reh tata krama. Ya, pancen rada unik Mas Dika. Unike piye? Ing atase aku ya sarungan, aku ya batikan. Ing atase manten lanang nemoni dalang lho katokan cendhek lho, Nduk, piye iki. Apa? Wis ora apa-apa, malah saya akrab, saya semedulur. Ya, elok tenan, bagus lahir batine. Dasare ya sinengkuyung dening para pepunden, para sepuh adi sepuh. Dirawuhi Pak Sunarno sing saka Pandaan ingkang minangka sulih saking Pak Darno mau. Nggih. Wa sing paring dawuh sore mau. Kaya ngono kuwi. Le ngendika lantang cetha gamblang. Pagelaran wayang kulit ingkang dipun wontenaken dening kadang kula Raka Mas Darno dening dalang Ki Cahya Kuntadi saking Semarang. Tenan. Tenan. Nah iya, Ki Cahya Kuntadi saking Semarang. Iya. Apa rumangsane aku rabine entuk Semarang apa piye? Ora ya, ora ngono kuwi. Lha ya pancen mangan ngangge keter kok, Mak, ngangge keter. Kaya ngono kuwi. Ugi matur nuwun pangestunipun Mbah Lurah Rustitah. Nah, nggih. Sing dalemipun kangge dandan kula sak kanca kala wau. Wah, daleme gedhe tur ya kagungan gamelan. Biyen nate wayangan Pak Anom Surata ki ya ngagem gamelane Mbah Lurah kok. Iya. Lah saiki Pak Darno kok ora nanggap Pak Anom Surata. Mergo Pak Darno bengi iki matek aji pengiritan ngono lho. Ora. Aturmu pira wae di sendikani karo Pak Darno. Kaya ngono kuwi. Matur sembah nuwun malah iso ketemu karo kadangku sepuh ki mau karo Mas Harsono barang. Ki putra saking Swargi Ki Warsina Batu kuwi pepunden dalang. Wah iya. Matur nuwun Mas Harsono. Lan ugi silaturahim karo para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Ngadirejo. Dusunipun pundi Pak mriki niki? Pundi Pak? Mbak Balong Ore. Oh, nggih, pokoke ngoten niku nggih. Nggih. Aku lagi pisan niki rapal, Nduk. Ha iya, sing penting Ngadirejo. Nggih, mugi-mugi sedaya para sedulur, para warga masyarakat tansah dipun paringi sehat walafiat lan ugi murah rejeki, pinaringan wujudipun kanugrahan saking Gusti, mempelai berdua lan keluarga besar Pak Darno tansah pinaringan tentrem lahir batin, selamat donya tekan akhiripun. Amin ya rabbal alamin. Ngaturke panglipur sawetara ya, Mak. Ya ri palengguhan iki ngaturke panglipur. Mumpung marangganane komplit, ya dasare iki ana pamundhut, ora perlu kesusu. Ya, diwaca luwih dhisik iki dawa iki layange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki dalem Bapak sapa iki Sadiketan. Nggih. Saking Kecamatan Kabupaten Madiun, Jawa Timur, Indonesia. Salam kagem Bapak Dalang Cahya Kuntadi sak Pengrawit Ringgit Purwa. Dalem badhe nyuwun gending kunci surga Sesideman Podang Kuning. Menika wonten parian. Wah nggih. Aduh. Sing maca sinden wae. Aku ora pati permono siji-siji diwaca. Ayo ben entuk tugas. Ayo melok tenan. Dasare sindene ya seragame kuning-kuning. Ayo. Lek kuning kulite putih ora apa-apa, lek ireng malah kaya madu mangsa. Kuwi diwaca. Ayo. Wawe ora. Ayo diwaca sik ora. Akeh pariane tenan kok. Ayo. Kowe mundur dhewe, siji. Ayo. Ana pare arane panganan. Cakep. Yo parian, yo paribasan. Terus? Empun kok, Pak. Mumpun, parian paribasan. Yo. Wis siji. Terus ayo nong, ayo ngisore. Ayo. Ana iwak sili dipangan welut. Nek wong tani
dolanan ndut. Oh iya, heeh. Dolanan ndut. Iya, lah aja nganti dolanan dadu, iya cekel polisi malah. Terus, ya bir, apa ana kuwi bir? Tulisane ya pancen kaya dokter kok. Ha iya nggih. Kula mboten damel kaca tinggal dadi rada ora ketok Pak. Aku duwe iki lho kaca las, gelem apa piye? Saya peteng lho, Pak. Ha iya nggih. Sambel kemangi iwake lele. Nek wong tani kesel sikile. Ya, ora apa-apa. Ya apik men to iki. Ayo kesel sikile. Ayo. Ayo rumangsane wong becake sikile ra kesel rumangsane. Ayo nggih. Terus selanjutnya Begesi, ayo. Mangan roti. Hah? Tulisannya angel lho Pak diwaca. Mbak pancen mulo tak lembarne sampean aku yo bingung maca kuwi mau. Mangan roti, rotine kukus. Terus Nandur pari dipangan tikus. Pinter Pak. aja ngono to sik dibaleni engko sing arep sampean sing mburi aku, ndang jajal. Oke. Kuwi lho, Mangan roti, rotine kukus. Dalang Cahya Kuntadi pancen bagus. Ngono tune. Terus. Terus. Monggo Mbak Agnes Monika, ayo. Iso ora. Iso tulisan Jawa. Lah angel sing adoh pisan lho maca, ayo ngene lho, ayo. Anu, Samaca ora, sekolah ora kowe mbiyen. nek nomere Pak Yoyo 045 tuku krupuk rupane utang. Abang. Abang utang ora. Ayo. Lah iki bene kudune kan tutup, lah iki ora bolong. Lah iki tulisan mok protes iki piye maksudmu ora? Ayo. Lah iki bene kudune bolong. Ya wis bolong kaya kowe. Tuku krupuk rupane abang. Terus Kaya watuk. Iya tapi piye? sumpah Pak, angel banget niki piyayine pundi to? Ah iya. Rego rabuk saiki Larang. larang. Oh iya. Alah. Oh iya. Mboten dusun mriki sak bersih desa wayangan mboten to? Mboten. Lah ora tau layak dipangan tikus. Ayo kuwi apa? Terus Mbak Sundari, ayo rada dicermati pancen rada unik tulisane niku. Ayo. Nandur kemitir. Napa nggih niki? Kenikir, Bu. Kenikir. Ketara lek ora tau masak sampean iki, ayo. Lah M niki. Ayo. Enten M. Lahane. Nandur kenikir ing pinggir gunung. Heeh. Wong tani pikirane bingung. Oh iya. Mbak Tatin, ayo. Ayo aja perngat-perngut, plerak-plerak mripate ora. Ayo. Ayo nggih. Kok nembang malah mentelengi dalangi lek ora Tatin po enek ora. Ayo. Ayo. Yo, sama maca apa ora mun ndek ben kuwi TK ra lulus kok. Ayo. Ayo Tin, ayo. Kowe aja nyontek kowe. Nandur kemangi ning pinggir kali. Ning pinggir kali. Wong tani ra kurang le ngatasi. Ora kurang ling ngatasi. Ya, Aja. Yo, coba. Ayo Mbak Elisa sayangku, ayo. Nah. Iya. Gawa kresek, go ada tahu, pasang genset. Kok sik to omong apa to kowe iki? Go. Omonganmu kok ora jelas iki lho. Iki aku sesuai karo tulisan nek engko, gawa kresek, go ada tahu. Tahune sapa? Lempoh, tahune sapa ya Pak? Pasang genset nganggo lampu. Iya. Jensete dipasang tegese nggih penerangan ngono lho. Oh iya. Jenek ora? Jenek ora? Tasi dong. Apa ya ini? Nandur kunir ning dhuwur gunung, wong tani pikire wis ora bingung. Wah iya. Kaya puisi. Oh, ana duwite. Waduh, lali ra tak jupuk, katut rono bae. Ayo. Tak titipke Mbak Tatin. Ya, kono pancen bendaharane kok. Ayo. Ana manuk kukuntoli. Apa? Bener. Ana manuk kuku
no toli gabah nutuli. ya. Wah kaget nutoli lho. Apa? Ayo. Oh, notoli Notoli gabah kena. nek metu arang-arang ning omah. Sopo ya? Wes iki akeh banget, Pak. Aja sedaya mboten. Nggih. Pun niku mawon pun mewakili, ngapunten mboten sedaya diaturke. Ayo. Mulai diaturke limbu antek mung nggih parikan tok nggih nggo. Ayo intine sedaya para warga masyarakat mligine kaum tani ingkang mapan wonten ing Ngadirejo. Wana asri mriki mugi-mugi buminipun gemaripah lojinawi, panjenengan panenipun lancar, sukses, rezekine melimpah ruah lan antuk berkah saka Allah. Ngoten nggih? Nggih, ngoten niku. Ya mau pamundhute ana sing ngersakake apa ke mau jenenge sesideman. Sesideman ya. Ya nanjake waranggana saka Madangkara luwih dhisik. Sapa pamane sing nembang? Ya. Coba nyuwun pambiyantu karo Genduk Umi Hafifah. Wah ya men jumeneng kok ditembangke ngangge support ya kuwi panas-panas mlaku. Heeh. Mumpung swana ning laladan Medion mesti yen tembang iki akeh piyayi Medion sing do apal. Ya. Monggo Bapak Ibu mangke nembang bareng-bareng kalih Umi Hafifah. Yo. Medion Jakarta. Dados. Monggo sareng-sareng Bapak Ibu. Panas-panas mlaku ora ngono payu sandale diseret ramane santung Surabaya keker musiman dua kali. Oh. Coba Nduk Umi gandeng iki sowan ning Medion tertembang iki doa untuk seluruh masyarakat Madiun. Mula ning mburi mau lek enek Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka ngono to? Nggih. Ah, kaya ngono kuwi. Coba sampean bisa berwawancara atau matur karo Bapak Ibu supaya nembang bareng iki mesti apal piye iki nih. Ayo, njak. Nembang bareng nggih, Pak? Nggih. Nggih, Pak, Bu, nembang bareng nggih. Nggih. Tasih kemutan mboten, Pak? Ibu-ibu kemutan? Nembang bareng nggih? Nggih. Sinten mawon ingkang kersa nembang mugi-mugi kula dongake rezekine kathah, umure panjang. Tanpa instrumen, coba ya sareng-sareng kalian Umi. 1 2 3. Panas
Tepuk tangan luar biasa Kyai Median lho nyeni budaya tenan. Angel golek penonton kaya ngene iki. Ah temenanan. Wis sakniki sisan damel nduk dikei bonus. Pripun? Lek enten bapak utawi ibu sing kersa minggah panggung apal nembang kene iki kula sangoni 200.000. Ayo. Monggo Pak, Bu. Nggih. Siapa cepat dapat. Ayo mriki. Langsung maju. 200.000. Nggih, ayo Monggo maju. boleh Mas ya boleh. Langsung maju mawon, maju mawon. Nggih, nggih. Boleh dua orang boleh. Dua orang boleh, Ayo, dua orang iki boleh. Mas ben rene ya iki. Ah, nggih. Ah. Pundi? Nggih. Ah, Piyai Putri iki. Aduh, nggih. Nah, nggih. Monggo, nggih. Yoga enggak boleh yoga. Nggih. Nggih. Siji loro setunggal pira iki siji loro Kalih. telu nggih ngapunten sing sanese lho Mbah jenengan nggih badhe nembang mriki pisan rapo mesake ayo kadung rene ayo coba kaya apa nggih Mas asmane sinten jenengan nama Mas Dendi. oh iya nggih oh jenengan barang beh 200 ping 5 boros ngono iki malian mboten napa-napa pon mriki hop lho nggih 5 cukup nggih 5 cukup mriki Sekawan, Pak. Sekawan. Siji loro telu wah papat alhamdulillah 800 nggih nah iya Pak Darno mangke kula mangijoli lho Pak ayo iki padha nome ditakoni iki Mas iki ayo Nggih, naminipun sinten Mas? Mas Dendi. Oh, Mas Dendi. Pidalem saking pundi? Saking dempelan. Oh, statusnya napa? Tasih jomblo niki. Oh, jomblo. Sami niki nggih tasik koplo niki nggih nggih Oke, sampun. kon nembang sik no Oh, kok nembang, langsung nembang mawon. Langsung, Langsung nggih. nembang mawon nggih, Mas. Yo, Nggih. 1 2 3 yuk. Panas. Mbah sabar yen nggih Mbah nggih gentosan nggih ayo Kentosan. nggih nadane dipaske kei nada Panas. Mlaku orang gawa payung. Bapak Ibu keplok bareng Pak yuk Sandale diseret dlamaane mantung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. tepuk tangan Mas Dendi cah enom lho apal elok luar biasa aja-aja dalang sampean Boten, yoga boten. copet apa ya dicaske wah nggih engko Mas Dendi pun Matur nuwun Pak Yoyo. sami-sami nggih saged diaturke buin nah jenengan saged pinara nggih salaman mboten kalih Pak Dalang nggih monggo mriki ndang itu judo ya Mas nggih Umi disalami Umi Ayo, ayo. salaman. Nggih. Salaman tambah 50. Iki apa to Ki? Loh ngenyang. Iki arepe nyanyi apa rentenir tambah 50. Mbah Kakung, asmanipun sinten, Mbah? Asmanipun sinten, Mbah? Tiakan Umi ken. Mbah Sarni. Mbah Sarni saking pundi? Sarjana seni. Nggih. Saking pundi? Ngadirejo. Ngadirejo mriki. Nggih, nggih. Monggo, Mbah, monggo. Panas mlaku ora gawa payung trandale diseret dlamane mlentung Surabaya geger ngusinang Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Luar biasa. Nya dicaosne Mbah Sarni. Sarni sarjana seni. Nggih, terima kasih panjang Yuswa nggih, Mbah. Nggih. Nggih, nggih. Mike, nggih. Lagi sinten takoni nggih, Asmanipun sinten, Bu? Mbah Tuti. Oh, sampun, Mbah. Nggih. Oh, nggih, Mbah Tuti. Saking pundi? Jakarta. Pundi? Bu, Jakarta. Bu Tuti. Niku mikir rada cedak pengen iya. tutuk. Ketoke wis sepuh terus gila karo mik nyenengan ora. Ancene. Ancene nggih.
Monggo, ayo. Wis ketuweken. Langsung nembang mawon. Nggih. 1 2 3. Panas panas mlaku orang gawa payung sendale diseret telamaane mlentong Surabaya keker ngungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Wah, jogete jenengan apik apane ditambahi sekop. Tambah. Mpun. Oh, tambah mboten tambah niki. Mboten iki Ya malah. Allah kan nek nggo ongkos kereta. Mboten iki malah dhuwitku malah kurang peh iki Loh. kakean iki. Ditransfer mawon nggih. Aja. Reken. Sampeyan bareng ngono kuwi malih rumah saku malih kaya kotak amal. Loh, lah niki Ayo, pun anu persegi 4. Nggih, matur nuwun. Kaya kotak amal. Semono sik kemayu nom-nomane mesti ndak umum lho iki. Ayo. Matur suwun, Amin, amin. salaman katanya. Nggih. Salaman kali Pak. Nggih, matur nuwun. Panjang yuswa sehat gitu. Amin Tuti. ya Allah. Nggih. Nggih. Matur suwun. Nggih. Nggih. Kopen. Dimong, Bu. Dalek nggih. Keng mriki tebih mboten dimong. Mboten kula wau mlampah. Pun nate mirsani Cahya Kuntadi mayang. Ben dinten kula presani Teng pundi? wonten TV. Tak kira ki nusul aku neng dindi ngono bae neng TV. Nggih teng TV, Sakti TV, Pak. Sakti TV. Siang Nggih. apa dalu? Siang. Jam pinten? Jam 12. Jam 12 Sakti TV wayangan dalange sinten? Napa nih? Dalange sinten? Dalange sinten? Pak Cahyo. Kunadi. Dengan dalang Ki Cahyo Kunati dari Semarang. Nggih, monggo Bu Monggo, sapa Bu. mau? Bu Tami. Bu Tami Nggih. 6. Nggih. Panas panas mlaku ora gawa payung srandale diseret lamaane mlentong Waduh, sing kake apike. Surabaya geger ngusineng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Nggih. Tasik nuwun sewu Mbah Kakung tasik Bu Tami. Pun seda. Mboten wonten nggih, Lah, sampun. Tahun pinten sedane? Ampun enten 12 tahun. Lah jenengan mboten rabi melih. Mboten. Putra pinten putra? Putrane sekawan. Putune 12. Poh. Sak tim bal-balan turah siji wi ayo. Pancing nggih kok. Nggih. Saestu. Lah nggih. Saestu Pak Sehat Cahyo. panjang yuswa nggih. Amin. Niki wau pun kula sangoni to niki wau. Derek. Kali aku. Jenengan niku nggih ngoten. Aku lali tenan nih. Oh bentino didelok lho kok yo. Lah. Kula gur ndelok ora nanggap Dik. Lah mboten gadah duit. Ah, mboten. Kula mang dongake sehat. Amin, kula dongakne sehat, Panjang umur. sedaya panjang umur, Anggen kula omah-omah kalih Bu Kesi jenengan dongakne. Inggih, sedaya. Nggih. Mriki, niki. Nah, mriki Bu. Nggih. Monggo niki make kagem napa? Kangge jajan mawon. Mosok wis sepuh arep jajan sempol, Dik. Lah kangge napa kok sepang. Monggo Bu Tami, sehat selalu panjang yuswa. Matur suwun. Nggih sami-sami. Tetep nggih mirsani teng Sakti TV nggih Bu Tami nggih. Ah nggih. Luar biasa matur nuwun. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu yang telah tampil pada malam hari ini luar biasa elok temenanan nggih. Nggih Bu Tami matur nuwun. Wis jan dompetku iso resik malian iki. Ya saiki awakmu Nduk Umi Hafifah iki. Ana sing ngersakake ya wis sesideman bawanana coba kaya apa. Ya nggih. Umi Hafifah. Wiwitane anderek sang beke priya bagus
nano sowan menyang kutha gedhe bendera terus kang saking wukir swara kurang permana ning wasis hangungrum marang bendara tiasu pijer ngincangake alis terus tresno sesidemah
tembang sesedeman menika ugi dipun pundhut dening Mbak Dian Emi ingkang dalemipun menika depan panggung Pak Dalang nggih dari IG Dian Emi Hong Kong. Wah nggih menika Mbak Emi sampun kula aturaken sesedeman ingkang nembang menika Mbak Umi Hafifah. Ya Nduk. Urip ana masuk karo Mbak Tatin Titrot. Wah iya cocok yen ngono. Coba diwiwiti saka Mbak Elisa luwih dhisik. Ya. Dikurmati cok mawi tembang lawas gethuk. Ya. Support untuk Elisa Orcarus Alaso. Coba kaya apa? Yuk Mas Noval, tarik. Yuk. Bukan kaleng-kaleng. Sore-sore
Para penonton, tepuk tangan yang meriah untuk Elisa harus hadir bersama kita. Kok aku kaya binatang sirkus toh? Kok kaya binatang sirkus? Kok iso sirkus? Ini adalah Para penghormatan. penonton, ya berikan tepuk tangan yang meriah untuk kaya gajah lagi munggah apa ngono, apa munyok lagi ngopo ngono loh. Kowe munyuk. Yang biasa aja gitu, biasa. Rumah samu sampean munyuk. Lah. Lah pancen sampean munyuk wedok aku lanange we. Aku. Ya luar biasa, matur sembah nuwun sampun dipun timbali wonten Ngadirojo Madiun. Ngadirejo ya. Oh bukan Rojo, Rejo. Rejo Kecamatan Wono Asri. Wono Asri Ngadirejo Balong Kore wonten dalemipun Bapak Darno. Bapak Darno ora Bapak Durno ngawur. Darno, D-A-R-N-O, Darno. Nah. Nggih. Terus? Lan kula nderek mangayu bagyo Bapak Darno. Anggenipun sampun bolo krama kagen. Putranipun inggih menika Mas Dika kalian Mbak Sinten wau namine? Risti. Mas Dika kalian Mbak Risti sampun kalih taun kepengker. Kalih taun Tawa setunggal tahun kepengker ora kepengker. Kalih nak wau kula sampun bicara-bicara. Waduh, ayo. Kalian Bicara. ibu Darno ngaten kula tanglet Bu Darno napa sampun pulo kromo sampun dangu putranipun inggih Mbak sampun kalih taun kepengker ngaten kalih taun Pacahya lajeng sakmenika putrane inggih sampun napa niku apa itu lahir itu apa sih? Sudah umur 14 bulan. Nggih lahir niku basa Jawane napa to? Bayek babaran suwile babaran pun kawan bela sasi kepengker ya kula nderek seneng nderek remen nderek mangayu bagya pokoke anggenipun polokrama saged awet dangu saged langgeng anggenipun bebrayan lan putranipun saged migunani tumrap nusa lan bangsa lan la saged ndamel bangga tiang sepuhipun. Bangga ki apa? Apa ya? Bangga ya apa ya basa Jawa? Bongbong. Bombong. Bongbong tiang sepuhipun Bapak Darno kalian Bapak Darno wis engko iso sukses ing ngajeng tembenipun. Nggih. Karang dasaripun Bu Darno menika pendidik. Guru nggih kula tangleti. Guru napa Bu? Bahasa Indonesia napa Inggris? Dua-duanya, wah bilingual bahasa. Guru SMP, guru bahasa Indonesia lan guru bahasa Inggris. Ngerti ngono aku les Bu kalian jenengan. Monggo Bu Darto saged minggah kula ajeng mboten. Oh nggih, kula ajeng ngeraketaken pasederekan rencananipun. Terus to sing kakung Pak Darno ki mbiyen ngasta ana PU, Bu Darno dados guru, putrane ya ning PU, mantune ning PU, ning omah sik dodolan gedang. Walah tenan. Niku. Iki lho Jiro Lui didol lho iki. Saniki gedangnya punya sendiri Bu. Wah gede-gede gedangnya ya. Gede-gede. Gede-gede gede-gede. Ageng gedangipun. Menika berarti nggih Ibu niku selain pendidik, nggih bisa apa gemi anggenipun nglumpukaken apa harta. Nglumpukaken arto menika saged mbiayai menika anak putu bisa sukses semua. Wis doane ngaten mawon. Menika kathah pendidik-pendidik yang datang juga Pak Cahyo. Matur sembah nuwun rawuhipun. Dua-duanya putra dari Pak Darno sedaya sampun palakrama. Nggih. Jenengan aku arep takon, sampeyan rabine kapan? Kula.
tolong jangan tanyain soal Rabi ya. Kenapa? Karena Rabi itu hal yang pribadi dan sensitif. Gue bukannya aku nggak laku-laku gitu, enggak. Bukan soal aku nggak laku-laku itu enggak. Aku khawatir no Mbak Elisa. Apa? Khawatir rabi-rabi aja ngenteni aku aja lho ya. Ya mau masa aku sing nomor loro lah Pak. Ora, Wangun ya. po nek kula kalian Pak Cahyo dados sik nomor kali. Heeh. Ampun nggih, aja Pak yo tak goleki sing bener-bener setia. Loh, aku setia. Aku Tresno setia. tenan. Tresno air aku yo batin. an. Iso nganu nguripi. Wah, nguripi aku dalang kok. Ayo. Piye, golek Apa sing meneh piye ya? nah? Ayo komplit. Lucu. Oh, lucu darder ket sore ngono ayo. Ayo. Apa meneh ya? Terampil. Trampil no aku, sawangen ora trampil piye to. Hei, lho trampil. Ayo. Ora gampang kesel. Oh, aku semangat telung bengi, saya geni aku malahan ora nggih. Apa meneh ya? Ngayomi. Ngayomi malah sak rombongan tak ayomi kabeh. Ngayani. Ngayani sinden-sinden untuk gaji lantaran saka aku nyuwun Pak Darno lho. Kok komplit ya? Apa sing durung ana? Masak iso ra? Masak. Kowe iki piye to wong lanang kon masak piye? Loh, dalam rumah tangga itu nggak harus yang cewek ning dapur apa ning kasur. Kabeh ki kudu seimbang gitu. Kayak nek ngerti-ngerti sing wedok pas loro ya engko gentenan tak masakke apa Bu? Enae bos senenge nek dadi bojone. Ya tulung ya Pak gawekno sego goreng, ndoke matane loro. Malah aku megal lek karo kowe matak-matakne bojo ngono iki. Malah medeni spesial ngono lho karetku no. Nggih. Mbok menawa ini agamane sami kalian jenengan meneh Pak Darno. Nggih. Napa nggih? Oh, Pak Lusius. Ayo. Nggih, kula nderek memuji. Kira-kira doa yang terbaik menurut jenengan, ayo pripun niku? Mempelai berdua. Loh, yang jelas itu kalau untuk mempelai itu kalau sudah disatukan oleh Tuhan itu nggak boleh dipisahkan oleh manusia. Ya, kuwi satu untuk selamanya. Kuwi sing kudu dieling-eling. Ojo mendua, ojo nambahi, ojo dicerai-beraikan. Oh, ngono. Kuwi Aku ora nambahi aku iki, gur mengembangkan aku ki. Mengembangkan usaha. Jenderek ngaturaken panglipur. Nggih, wau enten sing ngersakaken anu Mbak, podang kuning Mbak. Ayo, niku sing jenengan maca mawon podang kuning sing dikersake. Nggih, siap. Iki nggih wonten saking sinten? Pak Pagi. Pundi Pak Pagi remek? Leres Pak. Pak Pagi nggih. Nggih. Ngersake napa? Podang kuning. Podang kuning. Oh nggih, sampun menika wonten saweranipun setunggal atus sewu. Yen sampean karo Mbak Tatin iki dadi bintang tamu pas. Sampean ki ratune podang kuning, Mbak Tatin iki loro kuning. Lah ya kuwi pas kuwi ngono kuwi. Wah, mripate plerok. Plerok. Upama Mbak Tatin dadi guru iki wangune guru apa ya? Hah? Guru olahraga, bener Pak. Itu guru yang baik nek dadi guru olahraga. Pamane engko nek murid-muride wayahe jam 6:30 kudu lari muter lapangan ping 3. Bu, aku kesel ya, aku tak jajan ya. Ya kan oleh jajano. Ah, wis jenise nek Mbak Tatin mesti baik kuwi. Baik apa kaya ngono kuwi ya. Dadi ora susut malah saya nambah ya. Heeh. Podang kuning Mbak Lisa ya. Iki tombo kangen suwi ora petuk karo jenengan Jian. Nggih, Pak. Kanca-kanca Madang Karai Mas Haji masih takon ae ora. Kapan Mbak Lisa? Kapan Mbak Lisa? Mas Haji. Iya. Nika saged kepanggih benjang nggih kepanggih wonten Jakarta. Oktober kalih panjenengan. Alhamdulillah. Nggih, terima kasih Mbak Elisa. Nggih. Monggo dipun bawani coba kaya apa? Podang kuninge. Nadyan wujud temong baksi Ya yo. Alus manis nengsem make rasa wingkan kung
goleki si podang jenar iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Oke, wilujeng Niskala sekena kita mbok kangen suarane Mbak Elisa. Wah, temenanan. Ya Mbak, dibacutke langsung dandut kemawon. Monggo Mas Noval. Yuk. Kalian keluarga damai sejahtera barokah.